Sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa wewarah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Jeneng okol kuwi ora bakal menang karo akal. Dadi okol kuwi ora bakal menang karo akal. Mula yen ana wong okol kuwi tandingana nganggo akal. Yen perlu nganggo akal sing semeleh. Tegese akal sing semeleh. Upama ana wong sing murina nesu karo sampeyan Raden Antasena, aja mbok tandingi nganggo kanepson, nanging tandingana nganggo rasa sabar lan ikhlas. Yen perlu diajak rembugan sarana apik-apik, sarana bedamen. Disirep kamurkane kuwi srana sing becik, srana sing luwih apik. Ngelingono nek urip niku mung saderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake manungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, kowe nyebut sing gawe uripe nganti telake garing.